urip suwi-suwi dirasake tambah mumet yo. Apa dina mangan enak, turu ra kepenak. Awak lemu ora iso turu. Amarga sirahku rada ngelu. Mikir kae ayang beb sing ployam mlayu. Kaya anak puyul. Pak jalan-jalan lah main sehat ah. Jalan-jalan lah main sehat ah. Ayo melu lomba nanggon ngarep sama Pak RT ke ono lomba. Apa nul? Lomba nahan kerupuk. Alamak. Lah aku kerupuk elek jo. Pak RT. Assalamualaikum. Aku lo malu lomba mangkrupuk Pak RT. Aku bareng Pak Melu. Anak apa Mas Bejo? Pak Do melu lomba. Ya, ditunggu sik ya. Sik ditunggu. A few moments later. Yo, dimulai yo lombane yo. 1, 2, 3. Mas Bejo. Ayo. Ayo. Muter yo paketan habis. Wis sak tendeke nang. Aneh sedih kejo.
A few moments later. Cok. Ini kan sama. Cok. Cok. Cok, sama mana?